Lah piye kok sabetan kok angel piye? Wonten halanganipun. Mbok nganu sadurunge dalang dicopot sih. Ya angel kok dicopot kuwi wis nembek. Oh alah. Lah iki wong ora mungkin kok. Repote dadi dagelan. Ayo ya. Tansah sungkem ring pangeran. Ayo. Terus. Dagelan. Wis aku tak golek wayangan liya wae. Ning kene kowe ra bolo yoga ra bolo sinden kroyok. Ora, mboten. Oh, mboten piye? Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Allahumma sholli sambal muslimin yo ompake iki ora krasa yen to umure awake dhewe suda sedina meneh. Nggih, leres. Nggih to, mlakune dina niku ya tegese umure suda sedina. Mula jroning isih ana nggunakake mripat padang awak sehat ya padha nandur kabecikan pamrih besok bisa ngunduh bab sing becik. Nadyan kodrate suda sedina tetep disyukuri. Nggih. Suda sedina tetep diparingi sehat walafiat, Mas. Merga dalu niki pancen ujupe tasakuran kok Mas Gareng. Nggih, pun tasakuran. Apakah arti dari tasakuran? Niki nuwun sewu wong panjenenganipun Bu Samini itu hajah. Berarti beliau tetap memegang tasakuran itu karena tanya itu tanda orang yang imannya tebal. Oh, ngaten nggih. Orang yang imannya tebal jangankan kok diberi sesuatu yang membahagiakan, diberi kesedihan pun tetap bersyukur karena Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umat. Leres niku ta. Nggih. Terus sah. Sahnya harus diketahui oleh orang banyak seperti malam hari ini. Ora kok teges pamer, ora teges umum. Boten wong syukuran niku pancen kudu disekseni wong akeh kok. Nggih. Nah, terus kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan seperti malam hari ini. Karo lek-lekan. Lek-lekan tirakatan nyenyuwun nyadong ganjaran Gusti pun sing genah ngoten. Nggih, terus terakhir Tapi jangan lupa anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang tetap kita tunggu dan boten sah nika-nika tujuane. Leres. Nah, mula sak madya wae. Sak madya. Sing penting cukup. Nggih, wong wajan nggih wong sing penting niku kula seneng ngono. Sing penting cukup diwenono akeh wong ki kedunungan serakah ya tetep kurang. Nggih. Kula kudu dewatek pira-pira tetep disyukuri cukup. Leres, nggih.
cukup ki duwe omah iso cukup nggih ta. Pengen mobil ya cukup nggih ta. Nggih. Ora ngongso-ngongso ngoten lho. Nggih, bener. Nggih. Jane asline nika enten wong duwe penemu bahwa uang itu sebetulnya tidak segala-galanya. Nggih, terus karena dengan punya uang kita bisa membeli jam tangan tapi tidak bisa membeli waktu. Leres. Dengan uang kita bisa membuat rumah sakit tapi tidak bisa membeli sehat. Nggih. Dengan uang kita bisa membeli kesenangan tapi tidak bisa membeli kebahagiaan. Leres. Niku makanya uang tidak segala-galanya. Kembali lagi menungsane itu seneng bersyukur apa ora. Nggih, nek ora seneng ya urip iki isine mung seneng tok, ning ora bahagia, ning mung seneng. Seneng. Ning nek wis bersyukur ya bahagia. Nggih, pun pokoke wis iki saiki anu usume manten anyar saiki. Usume manten anyar, usum udan niku usum pernikahan. Nggih. Mbak Fahmi ya wis. Lho, krama. Wah. Dadi wis copot bandrol saiki. Pun wis. Wah, BPKB wis dianyarke wingi wis dipajeki. Wah, pas karo musime buka duren. Iya. Aku wis. Ya selamat ya, Nduk. Moga-moga awet ya. Amin. Wis. Sing penting ki awete kuwi. Golek wong lanang ora usah sing neka-neka, sing penting lanang urip. Lah nek entuk sapi lanang? Oh, ya. Iya. Ya wong lanang kita urip kekarepane. Nah. Mbak Fahmi wis rabi mburi geger iki ya wis. Waduh. Kowe ya payu. Wah, tekone kok jero e. Lho. Wong wadon ngendi sing ketula-tula kok. Wah, ya selamat ya, Le. Saiki dhek sing ketula-tula ya. Selamat. Moga-moga bahagia. Bahagia ya, lahir batin diwet. Lali Mas, Juli. Juli apa Agustus? Juli. Ya, sida. Sida. Anu, mbuh. Ya sida ta. Cekake ya aku sing disuwuni tulung kon metro. Ya wis ya. Nggih. Wah, arep pas gagalan kene perang kono ya mburi perang aku bar. Ya. Ora. Aja. Wis. Mboten wis pokoke wis. Tak dongake entuk wahyu judul. Amin. Ya nikah ki sepisan kuwi wae. Nggih. Mas Alfian iya. Sok nganggo basan kae ya, Truk. Ah iya. Nganggo basan kae terus bahasane bahasa kuyup kok. Ah iya. Buntute ketok wis sithik, ayo. Yo, saiki wancine tetembangan. Ayo nembang. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput ing lara. Teguh nyata ayu. Ayo. Luput bilahi kabeh. Jem setan datan purun paneluhan tanana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tanhono nyaket mring kami guna duduk sirna padang rembulane tanggal siji ya Mas Gareng yen pengen urip lumayan sregepono anggon ngaji salatullah Mergolek kagungan kersa iki komplit Mas ya pengajian gitu. Ya ono ya enten musik pop. Mula nggih wayang kulite nggih dikumpul.
kadang rembulane tanggal loro ya yen pengen urip lumayan sregep ngaji ben ora bodoh salamullah ala taha rasulillah salamullah ala yasin repote dadi pepani salate aja nganti lali apa meneh yen wayah tandur salate aja diundur yen garap sawah salate aja nganti wagah apa maneh yen wayah panen salate aja nganti lereng yen dadi sinden salate wis mesti open sinden asmane Mbak Fahmi sregep salat lan sregep ngaji yen dadi dalang tansah sugeng mring pangeran dalang asmane Mas Nuryanto salate wis ganep limo yen dadi yoga salate blas ora ana apa maneh sing tukang kendang ora tau salat seneng wedokan salatullah salah syukur iki cedhakane maratuwane lho aja seneng wedokan iki ngono ki mbok kreksa jeneng apa ayo ngerti genah kene iki daleme mara sepuhe sing ngendang kok doneke seneng wedokan terus aku mara tuwaku dhewe mara dhewe kok oh ya terus nesu sing ngendang to ora ngene lho Mas kok sik aku ambekan tenan ya apa-apa ki lak delok situasi kondisi nggih situasine Mas Gareng sehat kondisine fit nembang sehat fit nek yen dikonoke mau ya modar dadakan lho ora nek nyatane isih iso omong kok isih omong lho tegese jek sehat ngoten lho lho sehat-sehat nek yen seseke kaya ngono irama kencenge kaya ngono olahraga ya mene iki malik ngono piye ya ora oh jenenge tembang dikendangi po ya jenenge kumpul karo kanca ngene iki lho gitu jeneng awak anu lara kumpul kanca dadi sehat kumpul kanca kaya ngene iki mati mendhe kumpul kebo Pokok kleru. Kleru. Kowe enak lu gothok. Malah dijak ngobrol karo wong. Ya ben wong wajibane dhewe-dhewe kok ya. Oh, rasah nesu. Sesuk ganti yoga. Aku iso share ganti yo ana. Ayo. Ganti, wis. Aku rumangsaku yen kon
Ganti yoga wedok wae. Ayo. Mas yo ganti yoga wedok ya tetep jago. Sing aran suci. Ora aku tetep kok agar ana sing ora jagong aku matu delok tak goleki dukun madya santet kowe. Boloku sakmene gur teguh tok lho. Ah iya. Oh delok kowe. Ngapa rasa nesu? Ora nesu aku urung nembak kok kon nesu. Wis no Aku urung. aku urung piye? Sutatus. Heeh. Sinden dalang yoga. Sutatus dagelan urung. Oh, arep ditembangke. Lho lah ya no. Repote ya tadi sinden. Ora usah mbok ajari, tak omong dhewe. Ya wis. Saiki mau sinden wis ta? Heeh. Mbak Fahmi, tahun ngarepmu ya haji. Heeh. Mas Nuryanto sunate ki 65. Iya. Sing ngendang wis. Mas Gareng saiki. Iki. Ya, kabeh niku kudu adil. Heeh no. Saiki komplit. Nek biyen dalang ya sinden. Heeh. Saiki dalang ya sinden lawak. Ah ya. Komplit, nek ora komplit kok tekoke karo sing ngagungan. Kowe ora kesel to wiwit sore omong terus ora kesel. Mungkin iki kono omong kok. Aku. Iya. Pripun mriku? Senengane daun jarak kok. Ora jarak piye sesasi puput prei kowe. Wong diudani ae. Ya kok sasi ngarep ijole. Sing ngarep poso lho. Ya prei sasi. Disyukuri. Lah iya. Yen rame nggo nyambut gawe ya ta. Ya sepi ya ngaji. Ayo ora yo nggo adol-adol kuwi kok. Aku sida nembang iki. Sida nggih mau tak rungokke. Ora ganggu aku. Repot iki. Ya. Neneno. Bocah sikit tenan kok. Nenon. Dek, wancine arep opo to dijane? Aku mau ngajar. Sabotase anggere ana wong arep nembang. Ya. Repote dadi dagel. Wis adil saiki. Sinden dalang yoga komplit dagelan. Pengendang-pendangmu ki tau selentak sapi lho. Piye ta? Piye ngapa? Nembang urung gong wis dideng. Lah terus piye? Aja diabani ngono. Lah yang jenengan mau piye? Repote dadi dagelan. Namun medhon kok. Oh, katut. Ayo munggah terus ora usah katut. Aja gelem katut karo kanca-kancane. Din, ayo munggah Din. Kok iso diri kon munggah? Oh. Aku anggere musuh cak enom tak kon munggah. Repote dadi dagelan. Ayo ya. Tansah sungkem ring pangeran. Ayo. Terus. Dagelan. Wis aku tak golek wayangan liya wae. Ning kene kowe ra bolo yoga ra bolo sinden kroyok. Ora, mboten. Oh, mboten piye? Wis ora usah nesu-nesu. Goleki kanca Mbak Elisa. Wes ora. Lah piye? Mending mulih. Amin. Ngono kuwi enek lho kon aku biyen banjal ngono ki turutan. Ye, wis ora usah nesu-nesu. Yo Mbak Elisa mriki Mbak Elisa. Ora. Tenan aku ora wis ora. Aja nglukre kaya Santoloyo. Oces. Kosek. Ya apa ta kok? Kosek. Wong wedok ayune kaya ngono kok do iringi Santoloyo lho. Aja kaya aja nglukre. Kae aja ngadeg sik, aja mlaku sik. Aja ngadeg sik, aja mlaku. Wong ayune kaya ngono diringi Santoloyo. Lah piye? Lah apa jenenge? Oh, jenenge wong senengane dhewe-dhewe kok. Kok sik ta? Santoloyo nembangku. Oh, ora ngerti ya. Ora ngerti. Oh, nggo tayub ngono kuwi. Aja nglukro kaya Santoloyo. Kuwi gedhe ngono kuwi wis mateni yoga pira kuwi. Oh, gede. Ya wis ngene nganu
nggo nglegani arep diringi apa wae ra masalah. Monggo Mbak Elisa katuran mriki enggal nyanyi Mas Gareng pun ngantosi Mbak Elisa keinggal aku seneng nggon kuwi tok liyane serasi apa kok jes men saiki runtunge sekop-sekop entuk kok ora jane kira-kira kowe iki sewengi iki ngentekke tayub pira iso apale ra umum ben Mbak Elisa Mas Bagong Gojres sugeng enjang Yes, mulai kisruh meneh iki. Kisruh piye to? Aku agar krungu suarane Elisa iki wis malah mumet ning ngene. Pripun kamu met nih mau ditinggal ngono lho. Lah soalé kedepan ki goblok. Nggih ngapunten. Watak wantu dandang sumyang ciriwanci. Warsi ki maratuaku Watak wantun dandang sumyang ciriwanci. Oh ciriwanci tak kira ciri warsi. Warsi maratuaku Nek yo awe arep kopiye wae gedhe pangapuraku mergo kowe iki wonge sing ayu ora njaba tok jero yo ayu. Oh napa? Kok jero men wis ngerti jerone barang. Kowe didelok bugareng ora sak-sake lho gitu jerone. Ora tau ora tau nesu jero ki mencap-mencap. Oh alah. Ah niki Mbak Elisa. Panjenengan anu selama napa niku berbaur dengan wayang kulit piye Mbak rasane? Napa ada kesan apa tersendirian? Lah niku benten-benten setiap benten ora beteng-beteng. Benten-benten. Setiap wayang kulit itu punya ciri khas masing-masing. Ya, ada walaupun sama namanya wayang kulit, tapi itu tergantung sang sutradara komando dalang. Betul. Nah, iku sik membawa sik paling utama. Nek bintang tamu sinten mawon napa wiyogon sinten mawon tapi sik paling utama dalangnya siapa lah itu sik membawa. Padahal utama saiki ora tau dalang lho. Ora tau ya? Ndak utama wis prai suwe kok. Oh, maksudnya duduk kuwi. Saya tua jak mau angel men. Iya. Lah utama to wis ora dalang saiki. Ibu, kok utama kuwi sih? Utama tuh utama. Yang paling nomor siji, merji. Yen melu lomba ki utama nomor 3. Angel iki lah. Gawe mut aku ngrungokke suaramu mumet kok. Oh nek ngomong ngono ki malah medeni. Paling utama itu dalang. Kalau yang lainnya mengikuti mendukung suasana. Hebate Mbak Elisa ngoten niku lho Mas Gareng. Yaitu iso ngerti empan papan. Betul. Saiki aku nyinden, saiki aku dalang, umpamane ngoten niku iso ngempake panggonan. Nah, itu yang diharapkan memang seperti itu. Mbak Elisa wis pokoke luput sinatur wis. Mancing ngajur-ajur. Nggih, Kalian melihat masyarakat. Salah. Masyarakat. Itu dalang itu kan setiap tempat itu masyarakatipun benten-benten juga. Masyarakat. Pancen jonyonget kabeh. Bagus. Masyarakat kok masyarakat. Nggih, iku. Masyarakat itu bahasa Indonesia, bahasa Jawa masyarakat. Jawa Indonesia tetep padha samarakat sama. Ya, tapi ngene lho Mbak, Jawa niku ana sing diwaca A, tetep ana sing diwaca A. Ya. Niku kelebihane Mbak Elisa itu mau belajar. Nyatane ya iso anu dalang gagrak ngayoja Mas Gareng. Oh Yogya ya. Aku tak nyuwun tulung ora ketang sak cengklingan ben ada-ada cara ngayoja. Ngayoja. Ayo apa Mbak? Terserah menjenengan. Songo mawon nggih. Sing cara anu yen iso cengkoke Pak Muncul Hadi Praitno. Pak Timbul. Lah yo Timbul karo Muncul kok itu. Ora sak Muncul iki jeneng bis. Oh. Timbul saya dikira ya bis saya. Muncul ki jenenge dagelan. Ya. Monggo, ayo, monggo. Sama nggih, Pak? Nggih. Mbak Elisa. Nglir bawaning kang sino
srusutira sang mangrempah suranggang koro kita umangsa jebul ora mung gunume tok ning kepinterane pancen linuwe. Wah, diaturi kok. Buktine iki mau yo pelan wis kaya wah iki wis tenan lho iki. Iki nun sewu nun. Ya sok ndalang wayang kulit sewengi muput. Nggih. Kadang kolo. Kadang kala. Nggih, kadang kala. Kadang kala diminta sewengi nutu, kadang kala nggih namung 3 jam napa kawan se. Kuwi ora ana kendalane, ora ana halangane. Nggih wonten, nek dalang putri niku nek suluk lancar mawon, tapi ngen sabetan menika rada aurat susah. Oh, mergone gerakane terbatas. Piye ngono? Lah piye kok sabetan kok angel piye? Wonten halanganipun. Mbok nganu sadurunge dalang dicopot sih. Ya angel kok dicopot kuwi wis nembek. Oh alah. Lah iki wong ora mungkin kok. Emplek lho rek. Ya nyabet kan ono halangane. Kudune ngene terus lho kudune wong lanang lho. Iki lak lho. Oh iya. Mergo nek halangane. Halangan. Nek nyeprak banter wong wedok. Apa? Nek nyeprak wong wedok banter. Lah iso. Ora enek halangane kok. Paling yen blet pipis. Wong lanang dikareti ilang. Lah wong wedok sing kareti apane kok. Kok iso tekan ngono iki. Apa ngono kok pipis. Ora jelas. Tapi saya salut dengan Mbak Elisa. Ini sing diarani yen cara tumone mentes. Tumo itu apa? Kutu. Oh, kutu. Kutu kok kutu. Oh, kutu. Aku kutu. Kutu. Tegese mentes ki berkualitas. Bener. Oke, sak sakit-sakite nguri-uri. Nguri-uri budaya kang adiluhur. Lereng. Mbak Elisa. Oke. Kalau lagu Sulawesi napa, Mbak? Kira-kira. Ayo. Ah, itu saya yang nggak tahu. Yang paling sering Angin Mamiri, tapi kalau Sulawesi Tengah beda lagi. Cuman nggak hafal aku. Oh, ngaten. Iya. Tapi nek Angin Mamiri itu sudah familiar. Ya itu Sulawesi Selatan tapi. Oh, Sulawesi. Oh, padha Iya. Sulawesi ini wis beda. Angin mamiri. Iya. Tolak angin ono ora? Beda. Angin, bilangnya angin. Angin. Oh, angin. Ya, kalau di sana tuh balik bagian belakang diganti misalnya ayang. Oh, ayam. Ayangi ayam, pite itu ayang. Oh. Oke. Ono. Pite. Gareng ayang. Ayang gareng. Kok dadi gareng ayam Oh, no. gareng ayang wong. Nggih. Oh benar itu bisa. Lah saiki anyang-anyangen. Salah. Aneh-aneh. Wah, jan Aku tak nyuwun Mbak Elisa ge nembang Angin Mamiri nggih. Wah, ya. Tapi ning kose gen ditata sih. wis iso mlaku. Gen persiapan Angin Mlaku. Mamiri. Ning sadurunge aku tak nyuwun Mbak Elisa bawa kula pasrahke remenane panjenengan apa mang bawa senengane panjenengan. Ini ada permintaan dari Boyolali menika Melati Rinunce. Oh, Melati Rinunce. Iya. Oke, silahkan. Saya Monggo. aturkan dulu. Nggih, ayo dibawani. Mati. Kang Katul. Iya. Monggo. Iya Mbak Elisa, monggo. Bayang apa? Kang Katul. Eleng kok oleng. Eleng kok oleng. Oh, saking Oleng ragil. Ayo. Rancen Ri
utane Fantastika bodek ini. Ngapa, Reng? Ya. Lanjut. Mana? Iki pasanganku mawar kuning kang kudu semandi. 14 wayangan, ayo. Dini, ayo Rasa
dadi wewayangan. Bocah sik jidit. Apa? Bocah kok alus mulus ora kaya dini iki. Lah piye ta apa ta? Jogete ya luwes. Aku kepengin nyoba calus iki apa iso joget gedruk kok. Gedruk. Piye jenengan contohnya. Aku kepengin iso. Lho pengen iso kula tak kon jogeti gedruk. Gedruk kendangane piye? Gedruk piye ta? Gedruk kendangane piye lho? Oh, dundak rek kuwi lho. Gedruk iki ngono kuwi kok. Aku lah. Mana kuwi to, Pak Dik? Iya. Kaya wong nyebrang kali ya. Kuwi ana lagune nek gedruk kuwi. Apa? Napa? Apa lewung? Lewung ning gedruke. Oh iya. Ya. Ayo, tak jajal diri men. Kuwi tak meneng ning petruk. Ampun to, Mas. Wes. Mumpung gelem ayo. Kula nggih kados Mbak Elisa ngoten niku wau lho. Apa? Mbak Elisa ki pinter, ayu ngoten niku lho, Mas. Mosok dipetok-petok. Besok yen jagongan wong loro tak lem dhewe. Nek Mbak Elisa kan ora duwe keluwihan no. Mong ayu pinter. Lho. Nek kowe ayu pinter petok telu. Kudune seneng entuk telu ora gelem. Kuwi loro tok ayu pinter wis. Nggih, mbok menawi Pak Bu sing ngersakne mantu petruk monggo. Iya. Ora cedak menurut ngono biyen ya. Yo, diaturke. Gedruk. Lewung. Ayo, yo. Gedruke ayo. Sini jogete.
siji saiki. Mbak Elisa sik nyanyi. Ya. Iki tutuke karo joget. Bareng kuwi ganti dini. Ayo, Mbak Elisa sik. Ora. Tenan lho. Ayo, lanjut. Bait kedua. Iya lho, bait kedua lho. Ayo. Kinder benci waraku. Segera datang bisa ngeluluh ke hatimu. Dini, genteng Dini. Ganti Mas Gareng, ayo. Ayo ganti. Ayo Mas Gareng. Ayo, ayo Mbah, arep Mbah. Ayo. Ayo Mbah, monggo. Sabtu pandit terata sirana yang sisihku mungkin Gusti nglelani. Gedruk ayo. Ya jek awas lho jek nemu jeneng awas ngene iki. Dadi godhong mau nyuwek dadi banyu mau cewek. Mau nyawuk. Nyawuk. Ya digo kuwi. Nyawuk digo kuwi. Agar cewek do ayu-ayu kedangi tiba giliranku klenyat-klenyit. Wong piye gerak yo penake kaya ngono kok. Ya Pak, ya Pak. Ayo, ayo. Sabda pandit mungkin Gusti ngelilani rasaku bakal kino mati. Kowe kena nganu aku kena ning paling tidak menghargai sing joget ning mburi ya. Dihargai. Ya ben kok. Wong kono iso menyesuaikan iringan kok ya.
Oh, kowe ketoke ngeblong aku ning kowe malah ngerjani burimu. Kae wis mate kaji lho kae. Mbon ngagomo ngoten niku nggih. Oh, kowe payen. Wah, makasih ya, Dik. Piye Mas Garing? Payen iki anak wedok ki ora mung putu wedok. Putu wedok. Kowe saiki tak kei predikat sinden petuk. Lho ning aja kleru, sinden petuk ning motuk. Ya, nek jek ning petiyane. Bentene napa bentene? Petuk kalih motuk niku. Ketoke koprak ning di dalam kekoprakmu timbul beberapa keistimewaanmu. Matur nuwun, Pak De. Ya, makasih ya, Nduk. Koprak gek lunga kene. Riyen to, lah kula mboten disangoni. Aku duwe duitku kelong. Ono dhewe kelangan ya. Matur nuwun.